bombastic side eye, criminal offensive side eye. Bercanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken nami kula Nabila Nur Natasha, nomor absen selangkung saking kelas 11 kali. Ing niki kula badhe ngaturaken sesorah kalian tema pendidikan. Ingkang kawula hormati Ibu Kepala Sekolah, ingkang kawula hormati Bapak lan Ibu guru sedaya lan rencang-rencang kula siswa-siswi SMA Negeri Gangsal Tegal. Wonten-wonten ucapan luwih agung tinimbang puji syukur dumateng aksanipun Gusti Allah ingkang maringi nikmat lan karunia dhateng kita sedaya, inggih menika nikmat iman lan kesehatan kita sedaya bisa kumpul teng mriki. Ing mriki kawula dipun utus dhateng rencang-rencang sedanten, inggih maksudipun menika mewakili dalam rangka memperingati Hari Pendidikan Nasional. Pendidikan niku sangat penting kangge sinten kemawon. Tanpa pendidikan, manungsa boten wonten artine. Manfaat pendidikan kagem generasi muda niku kathah sanget. Inggih punika didik supados para siswa saged mangertosi ilmu umum, agama, adab, lan ugi tata krama. Mula niku kita sedaya tansah memperjuangake pendidikan kangge sinten mawon, boten mandang suku, agama, lan golongan. Perjuangan kemerdekaan kangge hal menika sampun diwiwiti saking jaman rumiyin. Wonten perkumpulan Budi Utomo, Sumpah Pemuda, lan liyane. Perjuangan ingkang pahlawan, perjuangane ampun kita sia-siaken. Kita kudu mengisi warisan kemerdekaan menika kali hal-hal ingkang bermanfaat. Cekap semanten sesorah saking kula, mugi-mugi sesorah saking kula aturaken saged migunani kagem kita sedaya. Nyuwun pangapunten menawi wonten salah ucapan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.